Halo Lur, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di Teras Production. Oke, wis to manut aku. Penak. Oh, keting aku. Kancane pikirmu. Oke. Ayo nyilih kumparan aja, bae uang itu ya. Iya Mas Dut. Mas, gak ada kumpul. Se. Aku tahu lo sampean. Sama lek, jolodong itu. Loh, kok ngerti jenengku? Lah, ngosok lali to Dut. Awake dhewe iki lek tau adus bareng ning kali jaman cilian biyen lho. Paiti. Ya ampun, jolotan gendut. Ya Allah. Ya Allah, kowe ra ketemu lho. Ngomong ya. Weh, bae omahmu kene. Yo kene iki omahku. Jek anyar gres iki. Piye ta? Hebat aku kok. Jan. Piye? Kowe arep nyandi to kowe iki? Arep ndaftarne sekolah peni iki lho. Tapi bingung aku didaftarne nang ndi? Sekolah no kafe kono lho. Beh, daftar sekolah kok nang kafe. Rumah sampe apa purel piye? Biyu-biyu karo ndene bocah kaya ngono dadi purel sapa sing gelem ngambus iki? Jenenge bar ning SMP kudune ning SMA Andut. Oh, lah tapi wae ya ro dhewe to di. Aku SD ora lulus sih. Lah kok dikon daftarne SMA lho. Lah ngono kowe kok ya gelem dikon daftarne. Lah enak opahe. Walah Andut kowe kok panggah to ke biyen ora enak perubahan blas. Lah terus piye iki? Didaftarin neng di. Wes ngene ora usah bingung. Daftarno neng SMA Ndoho. SMA Ndoho. Heeh. Alamate? Jalan Baluwerti Gang 2. Wes daftarno kono, aku mbiyen alumni kono. Iso sukses ngono kuwi sekolah kono aku mbiyen. Ya wis tak daftarno ya. Heeh, wes daftarno budal. Eh, lha kumpane? Heh, kumpane. Kumpane nyelek kumpa to? Heeh, lebanku gembos. Ala sik entane tak jigone ndi? Wes gak mampir sik. Wis tendang. Oh ya wes. Sik entane. Nyoh kumpane. Wes, lek perlu banmu kumponen kabeh. Wetengmu kurang angin kumponen pisan. Lek wetengku ya aja angin to, Di. Sarapan ngono lho, enak apa ora? Lah, aja kuwatir. Lek isuk ngene iki blas kene ora enak apa-apa. Lah kirek iki. Cek pen. Niki Pak, badhe daftar ning sekolah di TNI. Oh nggih, monggo dipakir nggih. Nggih kula aturaken teng kantoripun. Leres niki SMA Pawiyatan Dahan nggih. Oh nggih, leres Bapak, monggo. Ya, niki lho Pak, ruangane. Nggih. Matur suwun Mas. Nggih. Permisi. Nggih, monggo Pak. Sepatu muka engkono. Ojo Mas, engko ilang. Alah, mandak sepatu rombengan lho. Dus tak kayak kene lho. Lho, Pak, sepatune didamel mawon. Pun kersane kadung kok. Nggih, monggo pinarak.